Sesuai niki, aku ra dinggep bojo. Iya Kang Mas, saiki kowe bisa seneng-seneng. Nanging aku ora lilo yen putrane Kang Mbok Kumaretna bisa dadi ratu. Aku ora lilo Kang Mas. Hong tetuyuang kelolodra Mas Patih Raja Dewaku. Ngger, Ratri juga ro anggenmu tapa pun ibu Kang Prapta ngger. Tari. Iya ngger. Ana apa jeneng kita tapa nekake ulun ngger? Duh, Kulon, kula menika garwanipun ratu. Ananging urip kula tansah karonta-ronta. Amargi Kang Mas Palindra sampun boten tresna dhumateng kula. Duh, Kulon, kula diboyong, dipundhut garwa. Nanging samnika Kang Mas Palindra sampun boten tresna dhumateng kula. Kang Mas Palindra namung tresna dhumateng Kang Mbok Kumaretna. Awet Kang Mbok Kumaretna ingkang saged maringi putra. Lan gadang-gadang putranipun Kang Mbok Kumaretna saged dados ratu ing Purwacarita niki ulun. Kula mboten lila. Welat dalah. Lah kekarepanmu kepriye? Ulun gawe tresnane Palindra. Ngger, ulun iki dudu dewa katresnan lho, Ratri. Mboten mekaten pikulun. Kula kepengin supados putranipun Kang Mbok Kumaretna kalaraken kanthi rupa ingkang Allah nggegirisi kados putra pikulun. Wah, iya. Yen ngono tak sembadani kepenginanmu. Saestu pikulun. Iya. Wis yo, Ngger. Karya Basuki ulun kondur makayangan. Kang Mbok Kumaretna, delengen kaya ngapa besok rupane anakmu. Aku Dewi Ratri ora bakal lila yen putramu bisa dadi ratu. Aku ora lila. Aku kebrungu ana suarane bayi. Mbak, anakku lanang apa wadon? Lanang. Kau wis menehi aku anak lanang. Iya, anakku bakal tak jenenge Anu Pamungkas. Mbak. Ini anakku Mbak. Aku pengen ngemban Mbak. Mbak. Iya, Mbak. Ini anakku Mbak. Loh, anakku kok kaya ngene? Kang Mas, leres napa ingkang sadangunipun menika kula rasaken. Menawi Kang Mbok Kumaretna sampun kena walating dewa. Amargi tumindakipun ingkang nyembah Betari Durga lan ora angger-angger para dewata agung saengga putranipun disataken dening para dewata Kang Mas. Mokal yen Kumaretna tumindak kaya mengkono ya. Nggih, Kang Mas. Kula boten ate tumindak kados mekaten, Kang Mas. Menika lho Kang Mas. Awanipun putra saking Kang Mbok Kumaretna langgih sampun mbuktiaken bilih Kang Mbok Kumaretna menika sampun kena walating dewa. Kang Mas, panjenengan napa mboten wirang bilih para nayaka praja lan para kawula mangertosi kedadosan menika Kang Mas? Kuwi bener. Ning kuwi ya anakku. Kang Mas. Saged mawon menika sanes putranipun panjenengan. Ananging putranipun Kang Mbok Kumaretna kalian Bathara Kala. Mboten, Kang Pujanipun Kang Mbok Kumaretna. Boten sanajan awon rupane menika saestu putra panjenengan, Kang Mas. Kang Mas. Yo, bener kowe iki. Kuwi ngono kudu anakku. Mban. Syaraten pawongan iki metu saka Kraton Purwacarita. Boten, Kang Mas. Menika saestu putra panjenengan, Kang Mas. Minggat to kowe. Kang Mas.
yang aku isih ketemu kowe lan babang bayi kuwi bakal tak pateni kowe. Betul. Duh Dewa, sampun pinten-pinten dinten anggen kula mlampah dados tiyang kabur kanginan boten ngertos badhe teng pundi. Awit nama Stunomo Sidang. Putraku Kumalaretna, nuwokno piwelingku iki. Mlaku mangetan mlebu ing wewengkon kraton Medang Sawit. Banjur manggono ing pinggir alas kono. Gedhekno putramu kanthi welas asih ya. Mengko yen wis kala mangsane, putramu bakal kuat ragane. Mangerti yo, Nggih? Kaanan putramu kang kaya mangkono sejatine mergo reka dayane Dewi Ratri lan Duka. Duh Dewa, kok tega-tegane Dewi Ratri tumindak kados mekaten. Wis nggih, aja kok getuni lelakon kuwi. Iku wis dadi pestining dewata aku. Wis nggih, karya Basuki ulun kondur makayangan. Nggih Dewa, kula estokaken dawuh panjenengan. Ger, putraku Anom Pamungkas, jeneng kang diwenehi ramamu wiwit dina iki bakal tak ganti Joko, Ger, supaya para nayaka praja ora mangerteni sejatine kowe, Ger. Nggih, kula putraku Joko. Jugara anggonmu tapa nggih. Ayo. Wis opo Aja sembrono kowe. Aku iki dewa. Bebisik Betari Kumaratih. Nyuwunane lho. Aku nang lho. Iya. Nyapa aku njugarake tapamu mergo iki wis kala mangsane jeneng kita mangerteni wiwaraning lelakon, Nggih. Aku gak ora ngerti lho. Sing gendang kok tenolon. Awik namas Tunomo Sidam. Nggih, sumurupa sejatine jeneng kita iku Raja Putra ing Purwacarita. Lan jeneng kita iku Darbe Rupa sing ora nguciwani. Jeneng kita bisa ruwat wujudmu, sauger jeneng kita bisa nemokake katresnan sejatimu. Wis, Nggih, karya Basuki ulun kondur makayangan. Aku bingung. Gak nyapa yang belum tak mikir aku. Aku kiwis tak mau menung. Piye? Ya wis, coba tak nyok ngedawe. Tak mengerti ana wong apa yang belum aku. Ya, aku tak boleh ini. Penak ya, Di, yen saben dina bisa gegojekan ing pinggir sendang kaya ngene iki. Iya Kang Mbok, angine semilir, hawane adem pisan. Inggih Gusti Putri, kula nggih remen menawi saben dinten saged enggar-enggar sarira ing papan ngriki. Kula lak nggih mboten sanyambet damel to Gusti Putri. Alah, Jah, senenganmu yo ngono kuwi. Kok lak yo to Jem? Wes, ora usah padu. Biyo, kae lho iwake ndok dijipuki. Pundi Kanjeng? Lah kae lho, Biyo. Pundi to Kanjeng? Lah kae lho. Oh inggih Kanjeng. Yong, ana apa to, Yong? Kae lho iwake cekelen. Anu, iku lho Kanjeng wonten Lho, Demit Kanjeng. Demit Kanjeng kemawon Demit. kabeh aku jadi tinggal. Kalungku kok ora
kalungku kuwi minangka kalung pusaka tinggalane eyangku. Duh Dewa, kados pundi niki? Kabeh kang ana ing alas iki seksenana. Sasapa kang bisa nemokake kalungku yen wadon bakal tak aku dulur, dene yen lanang bakal tak switani. Sapa kowe? Aku jago. Ora wedi ayu. Banyak kene dhewe nangis. Aku ora apa-apa. Kowe juga aku gawe. Ngaliya kono. Aku ora ngomong ayu. Aku ngerti kalau mau hilang. Ya dah. Ora. Kalau kau ora ilang, Orang aku piye ya. Ano bila tu? Ano ngak bunyi ora. Ngaliya kono. Aja aneh kowe. Mengko yen aneh-aneh bakal tak aturake ramaku, Prabu Darma Sarana. Aku ora aneh-aneh wong ayu. Aku ngerti yang kalau mau hilang. Wes tu. Orang ngak bunyi ya dah. Iya, pancen kalungku ilang. Jur, kowe iso ngopo? Kok ngenteng aku piye tu? Aku bisa temuk di kalungmu. Ada mengenai apa Ya kaya sumpahku. Yen lanang bakal tak suwitani. Ada berduitan dari bojomu. Iya, Ya, ini makanya. Entah nak dia. loh. Ing endi pawongan kuwi mau? Kok ilang? Sejatine pawongan kuwi mau sapa? Manungsa apa duduh? Ayu, Loh, iki tu kalungmu. Ya dah, benar nak buat oleh. kalungku. Ya mergo wis dadi sumpahku. Aku gelem dadi sisianmu. Tenang ke dari banyak ini. Iya, Kang Mas. Yen ngono, monggo konjo atur ing ngarsane Rama Prabu Darma Sarana. Iya, Ayu. Tak dulu aku tak malu. Kenapa jawabannya bakul dia? Ora usah kuwatir. Mengko bakal tak utus prajurit boyong biungmu ing keraton Medang Sawit. Ya, terima kasih. Aku malu tu ayu. Ayu. Kanjeng Rama, kula ingkang sowan. Bekti kula katur Rama. Pangestuku tanpa nono itu. Sanget anggen kula ngundi. Kepenakno anggon mulungku. Ono apa to, Nduk? Kok saja ono sing wigati? Ayo, enggal matura marang Rama lan Ibu. Anu Kanjeng Rama, Ibu. Niku Widowati. Widowati nyapa? Oh iya, kadingaren Widowati ora sowan bebarengan karo Mbak Yuni. Ing endi dheweke, Mbak? Anu Kanjeng Rama, Ibu. Widowati ical. Apa? Ilang? Adimu kok bisa ilang ki piye to? Mau rak yu dolan bebarengan karo kowe kabeh. Kok bisa ilang ki kepriye to? Sareh kanjeng. Duk, coba critakno. Ngapunten Kanjeng Rama, Ibu. Nalika kula kaliyan adi-adi lan para emban lagi gegojekan ing pinggir sendang, dumadaan wonten pawongan ala kados demit Rama. Banjur kula kaliyan para emban mlajeng Rama. Dumadaan Nimas Widowati ical. Kula sampun ngutus prajurit supados madosi Nimas Widowati. Ananging samenika dereng kepanggih Rama. Loh, Kanjeng Rama, kula Widowati ingkang sowan. Loh, nggih, Widowati. Sapa pawongan kang karo kowe iku? Menika Kang Mas Joko Kanjeng Ibu ingkang bakal dados isian kula.
kepareng kula kaliyan Kang Mas Joko Kromo. Palakrama. Coba pikiran, Ger. Sing kok rabi kuwi sapa? Dudu pangeran, dudu kesatria. Ala rupane kaya mangkono. Apa ora dadi wirangi kraton iki to? Lah ya tadi. Pawangan ala kaya demit kok dirabi. Didi, akeh lho pangeran sing gelem ndadekake sliramu iku sisihane, kok malah milih pawangan kuwi. Kepriye tadi? Wis, Nduk. Lungguh. Mekaten Kanjeng Rama, Ibu, Kang Mbok Widyaningrum lan Kang Mbok Widyaning Tias. Nalika kalung kula ical, kula sampun sumpah sasintena ingkang saged niwakaken kalung kula menawi wadon bakal kula pedulur dene menawi jaler bakal kula suwitani. Iya. Yen wis dadi sumpahmu, ya kudu kok lakoni. Loh, Kang Mas, kok malah sarujuk ki piye to? Diajeng mangerti ya. Manungsa yen wis kladuk sumpah kuwi ora bisa mlenjani. Para mban, Nggih, Kanjeng. enggal cepakno ubo rampene kanggo palakramane putriku Widyawati lan pawongan iki. Sendika dawuh, Kanjeng. Iya. Jem-jem, Ana apa, Jah? aku ki kok nggumun to karo Gusti Putri Widyawati. Gumun piye to, Jah? Kok saya suwe, saya ora wae karo Joko Kendil kae. Ya jenenge wong bebojoan iku saya suwe ya saya rumaket to, Jah. Ya ora ngono lho, Jem. Yen aku dadi Gusti Putri Widyawati, aku ya wegah rabi karo Joko Kendil kuwi. Kamangka Gusti Putri Widyawati ki ayu lho, Jem. Tur anake ratu pisan. Kok gelem-geleme rabi karo Joko Kendil sing ala tur melarat kuwi. Walah, Jem. Ngerti ya, saiki dadi rasa-rasane wong sak negara medang sawit lho. Iya ya, Jah. Kamangka akeh pangeran lan kesatria kang nglamar Gusti Putri Widyawati. Ananging panglamare malah ditampik lho, Jah. Lah ya to, Jem. Kok ya sarujuk karo panemuku. Ya nanging ngono kuwi wis dadi pilihane Gusti Putri Widyawati lho, Jah. Walah, Jem, ngerti ya, kuwi ngono duduk pilihan. Lah apa? Gusti Putri ki wis kadung keladuk sumpah. Coba yen Gusti Putri ora sumpah. Ayo ora kaya mengkono to, Jem. Iya wis, Jah. Ayo ditutupno nggone nyambut gawe. Ndang. Kanjeng. Iya. Wonten wigati menapa kok ngantos rawuh ing papan mriki menawi badhe ngersakaken dahar utawi ngunjuk rak nggih saenipun nimbalike mawon to, Kanjeng. Ora Mbak Man. Aku mrene arep njaluk tulung. Nyuwun tulung menapa to, Kanjeng? Mana menyang desa pinggir alas. Golek ana jenenge Mbakku Malaretna. Mbakku Malaretna iku ya ibuku. Mak Nuna ya Joko kangen. Nur kon enggal-enggal mara ing kraton ya. Sakniki, Kanjeng. Iya, Nggih, Sendika dawuh, Kanjeng. iya. Jah, kuwi mau Gusti Kanjeng Kurung apa ya, Jalah, kurung mbok ya ben ta, Jem. lah mengko yang diaturne Kanjeng Gusti piye? Ora manut aku Kok wae. tidak dihukum lho, Jah. Wis ayo nggak ayo. Ya kok nyok diajeng kok tangis wae. Sepunane ya. Aku mau gawe minangmu diajeng. Boten Kang Mas, kula namung sedih. Sampun dangu anggen kita krama. Nanging panjenengan boten nate ngajak kula ngraosaken matining katresnan. Napa panjenengan getun krama kalian kula? Ora ngono diajeng. Aku ini ya mau ngerasa untuk matas dengan kalau inamu diajeng. Ampun mekaten Kang Mas, kula menika saestu tresna kalian panjenengan. Ternyata kau ini tenanan tak diajeng karo aku. Iya, ini diajeng. Sapa kowe? Diajeng, aku Joko diajeng. Dudu Kang Mas Joko. Kang Mas, aku Joko diajeng. Dudu, kowe Kang Mas Joko.
Piye to Diajeng? Aku iki bojomu Diajeng. Dudu, kowe dudu bojoku. Kowe iki maling ya? Loh, dudu Diajeng. Maling. Diajeng. Nimas Widowati, becik tenan kelakuanmu. Bisa-bisane kowe tumindak sedeng karo pangan iki. Iya, Dik. Oh, ngono. Sasuwene iki kowe nyimpen priya bagus. Lah Joko Kendil kok dek endi, Dik? Ora Kang Mbok, aku ya ora weruh. Dumadan pangan iki wis ana ing kene. Kang Mbok, kula Joko Kang Mbok. Dudu Kula saestu Joko Kang Mbok. Joko Kendil iku ala. Ora kaya kowe kang bagus lan gagah pideksa. Ngaku wae, sejatine kowe iki sapa? Aja-aja kowe maling he. Mboten Kang Mbok. Kula Joko Kang Mbok. Lho, gak gelem ngaku kowe. Kang Mbok, ayo panganan iki diaturake romo wae. Iya, Mbok. Dik. Prajurit, Mboten Kang Mbok. cekelen kekaron iki ayo digawa ing ngarsane Rama Prabu. Sedika dawuh. Kang Mbok, mboten Kang Mbok. Ketiwasan Rama. Lho, Ger, ana apa? Iya, Nduk. Kenapa iki? Nimas Widowati sampun tumindak sedeng kalian pangan menika Rama. Apa tumindak sedeng? Wani-wanine tumindak kaya mangkono putriku. Lho, endi Joko? Prajurit, timbangan Joko. Aja ngaku Joko kowe. Cetha yen Joko kowe beda karo kowe kang bagus rupane. Putriku Widowati. Ibu ora ngira yen kowe bisa tumindak kang kaya mangkono. Duh putriku, kaya tansah ngewirang ramamu. Durung larem anggone para kawula muten sawit nyacet tumindakmu kang palakrama kelawan Joko. Kaya wis nggih gara-gara maneh to nggih? Nggih. Saestu Kanjeng Ibu, kula mboten tumindak sedeng. Kula nggih mboten mangertosi pangan menika sinten. Malingku yo ora sigel ngaku, Dik. Ora, Iku Kang mung bisa-bisa wae. Ora Kang Mbok. Aku ora tumindak kaya mangkono. Widowati, lan kowe bakal tak kumpati mergo wis gawe wirangi negara. Mengko dhisik ya Nyi Prabu. Lho, Kang Mbok Kumala Retna. Iya. Iki aku. Yen Pak Kamonten. Iya, Dimas. Dimas. Aku iki ya ibune si Joko. Tak rasa wong bagus iki ya si Joko kang wis liwat ragane. Coba dilengen. Yen ing gegere ana toh kang memper ula, cetha wong bagus iki ya si Joko. Nggih, leres Kang Mbok. Dimas. Anom Pamungkas iku ya si Joko ponakanmu. Kowe rak ya nate krungu crita nalika aku nglairake Anom Pamungkas. Kang Masmu Prabu Palendriya nundung aku minggat saka kraton Purwacarita mergo Anom Pamungkas kang ala rupane. Iku ngono ora mergo aku kenek walating dewa, mergo aku nyembah Betari Durga, Dimas. Kedadian kaya mangkono mergo rekodayane Dewi Ratri. Menawi mekaten monggo kunjuk atur ing ngarsaning Kang Mas Palindriya lan nyariosaken kedadian menika Kang Mbok. Iya, Dimas. Nggih, putraku Anom Pamungkas. Iya, Kanjeng Ibu. Iki wis kala mangsane kita bali menyang Kraton Purwacarita, nggih. Nggih, kula dherekaken Kanjeng Ibu. Kula dherekaken Kang. Nggih, putraku Palindriya juga ro anggonmu tapa, nggih. Iku lho. Ana apa jeneng kita nimbali ulun, nggih? Duh kula. Kula menika paribasan sampun caket balen baktinipun. Nanging ngantos dinten menika kula dereng keparingan putra. Duh kula kados pundi menika. Awik namas Turnomo Sidang. Nggih. Apa jeneng kita wis lali? Yen jeneng kita wis duweni putra kang aran Anom Pamungkas. Ananging pikulun putra menika rak nggih kena walating dewa ngantos ala ing rupa. Iku mono mung rekodayane Dewi Ratri supaya garwamu Dewi Kumala Retna kok tunduk minggat saka Kraton Purwacarita. Mangerti yo, Ngger? Saiki putramu wis ruwat ragane.
wis dadi priya bagus kang gagah piteksa. Jeneng kita ora usah wasumelang. Putramu bakal sowan ing kraton Purwacarita kanthi mboyong sisiane. Lho, terus pikulun. Iya, Ngger. Karya Basuki ulun kondur makayangan. Yuk. Jebul kaya ngono tumindakmu Dewi Ratri. Yuk, ditenono piwalesku yo. Dewi Ratri, Wonten apa, Kang Mas? ana apa? Kang Kowe Mas. sing wani mitnah Dewi Kumartna. Kok tega-tegane wek? Mboten, Kang Mas. Kula Wis selak. nate tumit. Prajurit. Sereten bawangan iki, mlebu ing kunjaran. Kang Mas. Duh sinuwun sesembahan kula. Kenging menapa panjenengan namung kendran kewala. Duh Gusti, kula aturi mbrat sungkawan ing galih. Kakang Patih Jawa Wilopo. Getun dumuwung rasaning atiku. Dene jeneng ingsun sepi ing pangitung nganti aku kami tegan nundung garwaku ya Dewi Kumartna lan putraku ana pamungkas. Duh sinuwun, kula aturi emut. Panjenengan menika jejering pangayoman. Sampun ngantos panjenengan ketungkul anggenipun sungka. Duh Gusti, kula aturi welas dumateng kawula Purwacarita. Kula ingkang sowan sinuwun. Iya prajurit, ana apa? Teng Jawi wonten Gusti Kumalartna ingkang badhe sowan. Dewi Kumartna. Nggih sinuwun. Yo. Enggal aturana. Sendika dawuh sinuwun. Kang Mas, kula Kumalartna ingkang sowan. Dewi Kumartna. Nggih, Kang Mas. Duh, Diajeng. Ngapuranen aku yo. Kudune aku ratu mindak kemangkon Diajeng. Iya, Dimas. Aku ora nate duka marang panjenengan, Kang Mas. Iya, iya. Nuwun Diajeng. Diajeng. Iya, Kang Mas. Saiki putraku anom pamungkas ana ing endi? Menika lho, Kang. Loh. Putraku. Bekti kula katur Rama. Iya. Loh, Dimas Darmasarana yo nang kene. Nggih, bekti kula katur. Yo, yo. Pangestuku tanpa nono yo. Penak nanggon mulungku. Kang Mas. Dewi Ratri wonten pundi? Nih Mas. Saiki aku wis mangerteni kedaden kang sabenere. Saiki Dewi Ratri ana ing kunjaran lan bakal tak patrapi hukuman mati. Ampun mekaten, Kang Mas. Kula nyuwun supados Dewi Ratri boten dihukum pati, Kang Mas. Lho. Piye to, Nimas iki? Wis digawe sengsara kaya mangkono, kok isih mau belani? Kang Mas, ampun mekaten. Menika ingkang kula lan anom pamungkas lampahi sampun dados garising Dewata Agung. Yo. Yen mangkono aku bakal ngapurani Dewi Ratri. Nanging dheweke kudu metu saka Kraton Purwacarita. Lan bungaing atiku para kawulaku seksenono. Dimas Darmasarana, kuwi dadi siksiku ya. Nggih, Kang Mas. Aku bakal nganakake umbul bujana 40 dina 40 wengi suwene.